ayang. Ati kang nandang sengite liat hanyawa aku kowe lapo katresnan masuk ayu seneo seleh katresnan pancene tresno kuwi akhir coba. Senadyan ora bisa nampa bakal tak coba yen durung kapisah ning kuwasa. kemas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Dimas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi. Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuat ati kawula anggon kula apa tresno datane kandhang saking coba entare wangi entapateni request saking bapakne ada ayang-ayang, selanjutnya ada